اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن وَعَلَىٰ ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل مدثة بدعة wa kullal bid'atin dulalalah wa kullad dulalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Batut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini yakni di majelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah sabdakan tariqan ilman sahalallahu tariqan jannah Barang siapa menempuh jalan di jalan tersebut dia mencari ilmu Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala dan Alhamdulillah kita meskipun dalam keadaan hujan yang rintik-rintik nih, -rintik, kita masih diberi kesempatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala tolabul ilmi karena tolabul ilmu itu wajib sampai kita mening meninggal nggih. Nah, karena orang yang bertolabul ilmu itu kalau sudah apa itu, menyelam di dalam dunia ilmu itu akan selalu kehausan, akan selalu kekurangan, kekurangan karena ilmu itu ibarat lautan. Jadi semakin belajar ora gak semakin rumangsa pinter, semakin belajar malah rumangsaku kurang. Rumangsaku isek Bu bodho iku gawane wong nek bener-bener nuntut il ilmu nggih. Jadi wong nek bener-bener nuntut ilmu ku semakin hari dia semakin belajar malah semakin merasa bu bodoh, malah semakin merasa pinter mego apa yang belum diketahui ternyata semakin ba, banyak semakin kurang semakin banyak tidak tahu akhirnya. Jadi ikulah orang-orang yang tolabul il, ilmi karena apa mang ilmu kaya ibarat laut lautan. Jadi ilmunya Allah iku ibarat lautan terus yang dikekno ning nggone makhluke iku mengsak celupan dom, singkantil dom yg kuda samu na yg ku, yg kuwaya wak dewe ga ngentek, ga mati belajar ku ilmu ga ngarah ntek mulane kadang-kadang ngopo yg kuwa ngomong ngomong tentang ilmu sa urip-urip ku ilmu ga ngarah ntek mulane ulama yg kadang nulis kitab yg nanti berjilid-jilid nge satu judul kitab kadang nanti ono sing 20 jilid kitab yg moco mbah ngebahar nomba ho mbah ura yg tulisannya Arab cilik-cilik sing terjemah, nempo mau diterjemah iku gak dek gak ono sing nerjemah sing kitab gede-gede iku. Ya wis mbien napa anane ngono kanggo rujukan para para ustaz, para ulama kanggo ruju-rujukan iku umpama macane tok gak ngebar, gak ngebarno. Dadi duwe kadang dek kitabakalah kadang gak koco paling kanggo Kadang nek kitab gede kanggo rujukan. Dadi halaman niki kadang piye bunyi digoleki kanggo ruju-rujukan bener pondak ngono tok. Kadang-kadang gak ngatasi, kadang ada. Mulane belajar itu ngono gak ada habis habisnya gitu. Jadi kita sampai mati kita bela, belajar diusahakan semaksimal mungkin uh, apa istiqoh, istiqomah. Gitu. Jadi ngono nih kita istiqomah kan ketika ada udur tetap untuk ganjaran ngaji kan pena <tuh> Kemarin kita bahas sedikit tentang bab nge, bab taat kepada ulama ambek umarok gitu. Jadi babun man atau al ulama awal umarok afitari mima au tahlili ma harrama Allah fakot, arbabangi arbabange Jadi babun utawi iki man utawi sapane wong ato ae lamun taat sapa man ulama aeng ulama ya wong ahli ilmu Jadi nek wong taat nenggoni ahli ilmu kita juga disuruh taat sebenarnya dengan ahli ilmu wal umarok olan taat nenggoni umarok kita juga disariatkan taat nenggoni umah umaro tapi taat sehingga membabi bu, buta nge taat sing ning kono kudu disaring ambek Al-Qur'an mbek sun sunah Jadi barang siapa yang taat kepada ulama ahli ilmu dan barang siapa yang taat kepada umaro yakni pejabat fi tahrimi ma eng dalem ngaramake barang sesuatu nggih. Ahalla kang wis nghalalake sinten Allahu Allah. Dadi saat ning ulama ambe omaro ning gone sesuatu di ulama maromang ngaramno sesuatu sing Allah sebenering ngalalno dadi sing dihalalno Allah dhek mengharam mengharamkan mbuh carane piye balik, balike piye sate dadi haram dadi sesuatu sing halal piye sate dadi haram dadi kadang-kadang masyarakat awam nek gak ngerti ilmu gak gelem belajar gak paham moro-moro anut padahal itu wis diputar-putar diwolak-walik asale halal dadi haram Aw tahlili mah utowo barang sesuatu haram kang ngara wis ngaramake sinten Allahu Allah. Jadi utawo ngalalno sesuatu sing badhal Allah ngaram ngaramno. Padahal Allah ngaramno secara Al-Qur'an secara jelas nggih Al-Qur'an sing jelas sing shorih uga sing mutashabihat nih Jadi, sing muhkamat nggih, dadi Al-Qur'an sing jelas-jelas itu halal, de'e ne iso diputer balik dadi ha? haram. Ning Al-Qur'an sing jelas-jelas haram diputer balik dadi ha? halal. Dadi mutar-mutar ngono. Nggih, dadi nek sing wis jelas ya iku uh, yang hadis jelas haram, ono nas wis jelas, sorry, nyata orang awam yang ngerti nek iku haram. Nggih, muga jelas. Nge? Misalnya hadis tentang Homer, kan wis jelas khomer iku ha? haram kan dan lain sebagainya banyak sekali hal-hal yang dijelas ha, haram dan banyak sekali hal-hal yang dijelaskan ha, halal tapi diputar balik menjadi sebalik sebaliknya nek ngono tetap ditaati wae nggih fakot takhoda mongko teman-teman apa fakot takhoda mongko teman-teman ngalap ya ini menjadikan sopo man mau hum ing ulama ahli ambian pejabat arbaban ing rob-rob eng rop-rop yakni sesuatu sing diibadahi selain Allah Subhanahu wa taala, sesuatu sing disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Diarani nyembah ulama diarani nyembah uma-umaro. Yakni apa artinya syi, nung, nung. Ini si nggih. Oh, ngono. taat mbabi buta iku sirik Baik taat ning ulama maupun ning nggone peja, pejabat. Baik ning ulama mau sing sipate benar bener ulama utawa ning ahli iba, ibadah. Nah, kemarin kita uh, membahas Kaule Ibnu Abbas nggih. Gitu. Dadi waqala Ibnu Abbas nggih. Waqala lan dawuh sinten Ibnu Abbas, Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas nggih. Gitu. Ya, seorang tokoh dari kalangan sahabat nggih. Gitu. Yusiku hampir-hampir nggih. Gitu. Apa antan zila yen to ceblok nggih. Gitu. Alaikum mengatasi sirkape apa hijaratun watu minas saking langit. dadi hampir-hampir jatuh batu dari langit. Iki perumpamaan Jantan Ibnu Abbas. Yo gak ngarah ngerti Ibnu Abbas nek ana wetu ape jeblok nggih mboten. Ibnu Abbas ngarane ngono karena saking gedene dosane nggih, dosane nyelisihi nggih Allah mbih hukum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho iku. Mulane apa hampir saja jatuh batu dari langit. Bukan berarti Ibnu Abbas roh wetu kolanget jeblok nggih mboten. Jadi hanya perumpamaan bahwa itu beliau mengumpamakan seperti itu menunjukkan bahwa dosanya sangat besar. Seperti dosanya apa yang sampai turun batu dari langit hujan batu. Dosanya wong lanang seneng wong lanang. Kaum Nabi Lut. Dosa gede toh. Dosa gede nanti kena adab ditimbani waktu kola kolang itu hujan batu. Jadi dosa gede. Jadi menyelisihi ye, sesuatu ya hadis yang sokeh dan sore. Sokeh sing jelas ambil Al-Quran yang jelas ya wis jelas nyata itu diselisih itu dosanya ke gede dosanya gede cara Ibnu Abbas kira-kira apa kena udan wah watu yakni termasuk itu adabin kaum Nabi Lut jos toh ngono ngono jadi piye kok apa yusiku antanzila alaikum hijaratun minas sama nggih hampir-hampir nggih turun hujan batu dari langit aku luh nggih ngucap sopengsung sungko Rasulullah sallallahu aku ngucap qala ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap sapa sira kabeh Abu Bakar wa Umar lho kowe tak dalili qala Rasulullah wis jelas nggih qala Allah taala misal wis jelas lho kowe kabeh kok muni qala Abu Bakar qala Umar padahal Abu Bakar mbek Umar aku, wong nomor siji pada zaman itu nggih pun wong nomor siji pada zaman itu nggih <imsummer> sahabat terbaik Rasulullah nggih. Apa khulafaur itu pun tidak bisa menandingi Al-Qur'an, kata-katane, ucapane dan tidak pula bisa menandingi hadis Rasulullah sallallahu alaihi hadis sing mengatakan ini halal, ini haram, kok misalkan misalkan ada dari kaulnya Abu Bakar atau kaulnya Umar itu tidak bisa diterima. itu kaulih Abu Bakar, kaulih Umar gak bisa diterima, apalagi kaulih ustaz saiki, ulama saiki, kiai saiki. Malah ra ono papane. Wong kau oleh Abu Bakar Mbak Umar ya gak ketompo kok. Kan ngono. Kau oleh Abu Bakar Mbak Umar gak ketompo, ketompo. Melane kau oleh Abu Bakar Mbak Umar ketompo kapan? Ketika selaras bi Al-Qur'an Mbak Sun sunah. Kan bisa jadi kau oleh Abu Bakar Mbak Umar itu ya, gak selaras Mbak Sunnah. Mungkin pada waktu kau yang lama misal pada waktu belum belum kenal ilmunya tapi juga sudah berpendapat kan bisa jadi. Yaitu, karena juga manu, manusia, manusia, kan? Ikut berjalannya waktu, ilmu tambahkan berjalannya waktu pada zaman Nabi itu. Lha nah, iku iso ae isek dienggo bantahan karo wong liyane, wong A, wong awam. Mulane gak oleh. <tuh> Ngene <tuh> gak oleh, gak sekelas Abu Bakar, sekelas Umar, iku gak iso disandingno ambek hadis Rasulullah, apalagi ustaz saiki, ulama saiki, kiai saiki saiki. Yo ra kena Siapapun dhewe hebat apapun itu ulama atau kiai atau ustaz, itu nek berhadapan dengen hadis harus samikna atau nah, gak boleh di sejajar kata katanya itu pendapat mereka tidak boleh bertentangan dengan sunnah rasulullah SAW alaihi karena kayak hati-hati yang jelas nyata terusan alquran juga yang jelasnya nyata maka yang samar yang mutasabiati alquran maka kursite dan itu pun sudah diterangkan para ulama lewat tafsir -taf tafsir hadis pun juga seperti itu yang samar itu sing sehingga kayak jelas semua orang pa, paham kan Nah sing hadis sing samar wis dijelasno para ula, ulama termasuk Imam Muhammad mazhab juga menjelaskan tentang samarih hadis mengumpulkan bahkan dikumpulkan meskipun enggak ada hadis sahih tapi iso mutusno hukum dengan sing jenenge apa usul fiqih fi, Dal usul fikih pun itu nanti bisa gagal juga ketika berhadapan hadis sunnah sahih yang sudah jel, jelas ternyata berentangan usul fikih pun harus leren le, le, sama saja sebenarnya seperti itu usul fikih itu untuk memudahkan saja ketika kita tidak tahu hadis tidak tahu Al-Qur'an al untuk memutuskan hu, hukum dadi tidak ga pondasi dinggo mutusno suatu hukum sing sekirane gungro hadise gungro Al-Qur'ane iku bali usul fi Oke. Ternyata wis roh hadise yo tetep ternyata roh hadise tak patek cocok berarti oleh mikir awak dhewe oleh nyimpul awak dhewe gak tepat. Sing tepat tetep hadis iku mah iku mah kan ngono. <tuh> Terus iki saiki wakil Ahmad bin Hambal nggih berkata Imam Ahmad bin Ham, Hambal nggih. Ajib tu nggawa sapa ingsun. Imam Imam im im Ahmad itu nggak wok. Likaumin kedua kaum, Kaum ya, kaumnya berarti wang akeh, kaum akeh. Jadi, kaumnya berarti wang akeh. Jadi, gawak tentang suatu kaum. Arofu kang ngawarwi sopo kaum alisnadaeng sanat. Wasih hatahulan sohe sanat. Berarti, kaum ini -kelase, wis kelas orang yang beril, beril menggawang awam. Jadi, jari ini mamat aku gawak, wong sing wis berilmu, cara dibahasanya ngono. Jadi, kaum yang berilmu ya, karena apa dia mengetahui sanat sanad hadis dan mengetahui sahihnya sa? sanat. ngerti iki sanad iki sahih sanad iki, iki apa iku perawi iki pendusta dan lain sebagainya perawi ini pernah berbohong dan lain sebagainya ini tidak dipercaya ini hafalannya lemah Misalnya wis kenal iku nek ga ulama kita-kita sulit mengetahui goblok aku belajar wae sek kangilan jadi ono jadi kelas ulama pun seperti itu Ya. Jadi mulai nih wong sing ngerti hadis sohe ngerti sanat hadis nih. Lu wasih hataulan sohe hat sohe sanat is ngerti. Berarti roh nih hadis ikut so, sohe. Ya dah puna banjur nih. Bermadhab anut nih, bermadhab atau pergi atau anut nih. Ya dah puna banjur anut nih. Sopo uh, sopo kaum sing ngerti sanat mau ila Ilaroy sufiana eng, gitu. Pendapatnya Suf, Yan, yakni Sufyan ats tokoh besar. Lho nek wis hadis, dadakan ternyata dhek ninggalno hadis sahih iku mau roh padha lisan. Anut pendapatnya Imam Sufyan As-Sauri, padahal pendapate Imam Sufyan as ini bertentangan mbih hadis sahih sing dhek wis Imam Sufyan enggak kok iso. Dhek kok anut pendapane Sufyan As-Sauri timbang karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nah, padahal seandainya benar pendapatnya Sufyan Asyuri bertentangan dengan hadis, bisa jadi Sufyan Asyuri dulu beristihad ternyata gak cocok dengan hadis. Sebenarnya kan gak ada masalah Sufyan Asyuri ini, tapi sing masalah sing anut pak, sing masalah sing a, sing anut tuh ngerti nih salah, kok isek di tut, kan gitu. Kondiro yang ngerti salah roh mengkono hadis sohe, sing gak cocok bik pendapat itu, dia malah hadis sohe ditinggal anut pendapatnya Sufyan Asyuri. Asyuri, Imam Muhammad berilmu kok ngene kaum akeh. Dadi jaman Ahmad bin Hambal iku wong sing berilmu termasuk kategori wis ulama kok akeh sing luweh anut ulama liyane timbang karo hadis sing diiro hadis iku wis sahih. Iku Ahmad bin Hambal wis akeh. Mulane Kaum luar biasa ya. Meneh saiki. saiki malah lha kowe ilmu sak piro, Mbak? Mbah Kae lo muni ngene. Padahal ana no hadise sing gak sesuai mbek perkataane Mbah Kae kan. Masyaallah. Ya wis lah, kita sing bela, belajar. Kita doakan saja orang-orang yang seperti itu mudah-mudahan mendapatkan hidayah. Ya, hidayah irsyad dan juga nanti hidayah tau taufik nggih. Dadi mbien dhek ngerti sing repot kadang tok hidayah isra irsyad roh bener tapi gak wani nglakoni nglakoni mego umume masyarakat wis ngene ngono. Nge, nge. Ya lah apa awak gak wani, ya awak dhewe tetep nganggo ijtihad lah, yakni yo nglakone tapi diijtihati piye gak terlalu bertabrak tabrakan kan ngono. Piye cara carane diijtihati. <tuh> <tuh> Mekon nek terlalu bertabrakan itu bisa juga menghalangi dak dakwah masalahnya kan di situ Wallahu taala yaqulan Allah subhanahu wa taala berfirman nggih. Wa Allahu lan nataia Allah taala iku yaqulu berfirman sinten Allah taala ya iku rupane firmane Allah fal yadzaril ladzina yukhalifuna an amrihi antusybam fitnatun au yusiba hum adzabun alim fal yadzaril ladzina fal yadhari mboyo wedi sapa alladzina wong akeh yo khalifuna kang nelisi sapa alladzina amrihi saking perintahe Allah dan rasul. Antusi bahum yen to menimpa hum ing alladzina apa fitnah. Yaani fitnah ku artine bala, bala cobaan, berupa apa berupa nanti fitnah itu bisa berupa kesyirik, Maka pada akhirnya taat nenggoni perkataan ulama dibanding mendengar Al-Quran atau mendengar hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi jatuh fitnah nengkini kok tak tuh kesiri kesirikan pak. Au yusiba mutawa ya wedi menimpa hum eng aladina apa adzabun siksa alimun kang pedih ini besok nek dia diterus-terus non tok gak nang bertobat gak beristighfar ning Allah nggih ya, karena iku nanti jatuh kepada kesirikan dia mendapatkan azab yang pedih di akhir di akhirat di azab di akhirat mendapatkan azab pedih fitnah nindunya berupa balak juga ikut fitnah yakni bisa jadi ikut azab yang didahulukan di dunia sebelum di akhirat atau dikategorikan fitnah di situ nanti kesiri kesirikan Ata diri opo to ngerti sirong nggih. Ma iku opo to al fitnatu utai fitnah? Fitnah iku opo. Jadi ata diri opo to weruh sira ya. nggih. iku apa to al fitnah tu utai fitnah? Fitnah iku apa? Dadi <tuh> ning kitab iku akeh nggih oh bolak-balik muqaddam, kadang-kadang macam-macam, kadang-kadang rumit nih. Jadi memang belajar kitab memang rumit banget sebenarnya. Ya. Jadi alhamdulillah wong-wong sing wis iso sing wis belajar tenanan wis alhamdulillah kok mulane anak-anakku saya kita pondong, bing -bing -ki kitab pondok nih bensu pintar pinter mau coki kitab jadi kitab kitab lama banyak sekali ben uh, paling tidak meskipun gak bisa baca kabeh lah oleh akeh lah nenek iso moco <laughs> nenek era iso piye solusi neng terjemah mau sih terjemah ya pinter kan ngono loh masalah itu sih jadi masalah Nge. ojo Napa, pak lihat. Waliyah Oh, ngoten. Ngoten niku klewatan biasa ngoten. sing maca wae kira-kira ngerti, oh iki klewatan. Kula kadang-kadang kula kok nate juga per tak terjemah kadang-kadang sing tak angankan, sing tak pikirkan iki sampe tulis gak padho. Heeh, ngono ku pernah apa dhewek sing tak ucapno, mbek sing mbek sing tak ning jero sering aku kadang-kadang sing wis tak rekam kadang-kadang lho apa muni jamak mudzakkar salim metune jamak taksir. Nganti bar taksir ngono ya aneh. Wedal ning ati ku jamak salim ngono iki ngono ku. Ya pancen ngono ku. Dadi kadang-kadang nertjemah sendiri, kadang-kadang sing ditulis mbek sing dianggep kadang-kadang beda. Ya mungkin saking capek atau memang, memang ya, memang itu dibuat Allah seperti itu untuk menunjukkan bahwa itulah manusi, manusianya. Itu digaya nguji, kadang-kadang nek wong sih nggak seneng dinggo, ngelak ngelek oh ngaji ngono kok, kan ngono? Mulanya kok ya kan anak-anak salah mencual Al-Quran kan, Wah oh, Ustadz ya Al-Quran ngono, mana muridnya terus pietrek kan ngono kan? Padahal itu yang diucapkan, ya, dan yang di hati itu bisa beda. Ya nah, memang Allah menaruh ngono itu. Digawe ngene iku kanggo nguji si ustati mau utawa si kiai utawa si ulama iki mau diuji deke ketika dilolono wong dekne iku apa iku uh, lor ati to ora kan ngono juga kanggo nguji musuhe musuh mulak lawan dhae iku diuji apa dengan seperti itu dia terus ngelek ngelek kan ngono <laughs> Aku sering mocor kamanku dhewe nyetel kamanku lho aku ben <laughs> gak podo mbek sing tak <laughs> kan ngono yeah. Nanti ada beberapa tempat tapi akeh sing akeh sing suwe si sing dianggep. Dadi nah. mulane opo-opo kesalahan, Itu sing penting kesalahane lebih sedikit daripada kebenarannya. -ke kebenara, sing penting akeh kebenaran, kebenarane ngerti ya sing ngrungokno ngene ya ngerti Oh, iki mesti salah ucapkan ngono. Ono tengre. Tunggale nulis, oh iki oh, salah tuh tulis <gel> Dan kitab iki rata-rata sering sekali salah tulis, utawa nek gak ngono dari naskah satu dan naskah yang lainnya tulisane redaksi yang berbeda. Ini sering terjadi. Nek kuwi kena apa bereng kok iso ngono. Padahal-padahal padha kita priyandu salehi ne, kadang-kadang podo-podo tafsir jalalene, kadang-kadang padha kitab taukhite. Cek takane kuwi lho ra padha. apa kok ngono? Mergo gak kitab sing sempurna kecuali Al-Qur'an. Ngono e, Al-Qur'an gak iso. Kan ngono lho, Pak. Dadi iku Allah memang memang menghendaki seperti itu, tidak menghendaki ada kitab yang sempurna kecuali Al-Qur'an. Dadi sampean cobalah sampean nduwe pengertian apa terus sampean nulis. Tak tulis engko Facebook tulis, engko wis apik, bok cetak misale, utawa wis buku, bok wacaneh. Bo, Lho, kok ngene kok kurang ngene mesti ngono. Dan niku kula juga natean kan dijalukke wong nulisno tentang sifat salat nabi tak tulis, no, kan, tak tulis kan. Tak tulisno tak rangkum dari awal sampai akhir. Eh, yeah, wis tak tulis, tak cetak, tak kopi, tak kene wonge. Ya wong Tuban. Meneng pernah jalu meneh aku nulis kuwi ngantek 1 bulan ya gak salah. Eh. Yeah. baru iku, bar ku wis dadi lu tak waca neh, oh, ternyata isek kurang ngene ketika dibaca isek kurang. Mulane engko enek kadang-kadang iku kadang -kadang, dicetak yang kedua ya anak penyempurnaan ane, catatan kaki kan ngono biasane buku. Terus-terus engko -terus, dicetaneh momo dikoreksi sing nulis neh no, ya catatan kaki ane. apa itu seperti itu itu Allah memang tidak mengendaki ada kitab yang apa sempurna kecuali Al Qur'an. Al Quran kan ya pasti kan jadi ada dari apa tawarosiro ma iku apa to al fitnah tu utai fitnah al fitnah tu asirku iku si sirik yo fitnah maksudnya si sirik jadi nek de nyelisihi ucapan Rasulullah terus berpaling nenggone ulama nyelisi ucapan Rasulullah berpaling nenggone ucapan Ustad padahal itu bertentangan loh gini sama juga popo jenenge menguatkan saja kita mengikuti Ustadz mengikuti ulama hakikatnya mengikuti Rasulullah mukul nek gak podo nek bertentangan nih maksudnya nah itu kok timbul yang jenenge taat Nenggone ulama, taat nenggone umarok, taat nenggone ahli ibadah, sing membabi bu buta. Akhirnya dikatakan kesiri kesirikan kan yakni ini fit fitnah Oh apa itu uh, la alahu gitu mena wong sing ngerti hadis sokeh mau ida roda iku ida roda nalikane gitu la mena wong sing ngerti hadis sokeh mau gitu. ya ini isnat sing sokeh mau lindur iku ida roda nalikane menolak gitu. sopo wong sing ngerti hadis sokeh mau padha ing sebagianne kaula nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ayya kae sing timbul to terjadi timbul fi qalbi ing dalem atine wong sing ngerti sanad sahih terus nolak hadis sahih perkara mengikuti pendapat orang lain timbul ning atine syek apa wiji minazai ge penyimpangan akhire timbul penyimpang penyimpangan bayah likalan rusak nggih. Sopo wong sing ngerti hati sahih mau nggih, bayah lika bakal rusak nggih kemudian bakal rusak sopo wong sing mengikuti hadis sahih mau terus nolak hadis sahih perkara mengikuti pendapat orang lah, lain akhirnya dia akan rusak akan bina binasa nggih oh ngono pokoke nek ro hadis sahih ya wis kuwi beres Hadise sahih, maknane jelas nggih. penting kuwi nggih. Hadise jelas. Wa an Hatim. Lan dirateke saking capek nggih. Nggih. Mbih Enggak apa-apa nang mlebu kana. Wa ana di Hatim lan derekate saking Adi bin Hatim. Anahu satamene. Adi bin Hatim iku sami'a. Anahu kelakuan iku sami'a. Krungu sopo Adi bin Hatim mau nggih. kelakuan iku sami'a krungu sapa Adi bin Hatim. An-Nabiy sallallahu alaihi wasallam ya kerau ngi halim mojo sinten rasulullah hadila ayat yang ayat iki yoiku rupane ayat itta hodu abarohum warubanahum arba bamintunillahi wal masihab nama riam wama umiru illa liam budu illa wahida la ilaha illahu subhanahu wa taala ma yushrikun Oh, dikatakan musyrik. Ya. Jadi eta hadu nggih, padha ngalap sapa wong akeh. Abarahum, yani wong akeh iki Yahudi Nasrani konteke iki. Abarahum ing penggede-pengendene wong Yahudi. Wa rubanahum lan ing ahli ibadah e. Dadi abar iku ahli ilmu ini wong Yahudi. Wongku, wong Yahudi ahli ilmu, nek wong Nasrani ku ahli iba, ibadah jadi wong Yahudi ahli ilmu Wong Nasroni ahli ibadah. Mulane wiril mandubi alaihim wal adlin niko. ahli ilmu iku ora gelem nglakoni ilmune, iku dimurkai Allah, dimurkai Allah. Wong diilmu ilmu kok gak dilakoni, tapi nek wong gak ndek ilmu ahli ibadah iku dolin sesat, sasar. Wong nasrone kan Wong nasrone kan hitungannya gak di ilmu tapi ahli iba, ibadah. Iku se sesat. Mulane ibadah iku kudu sithikake kudu dua ilmu ilmune. Aja kosongan. Ilmune mogo al ilmu qoblal qaul wal amal ini. Jadi amal ini tanpa ilmu mardudun latuk balu tertolak gak diterima. Mulane termasuk bid'ah kan menapa tertolak tidak diterima. Ya mogo gak ono ilmune dari Al-Qur'an dan sun, Sunnah. dadi tertolak tidak diterima nggih ning nggone hadise apa minimal bid'ah itu terto, tertolak artinya ngang, nganggur nggih rodun tertolak. bahwa rod, rodun Man amil amalan laisa alih amruna bahwa rodun jadi tertolak saja artinya tidak diterima nganggur sia-sia berarti ono amalan sing kau yang agama tapi gak ono ganjaran ini intinya ngono sing minimal itu jadi songko iso sampai berdosa iso sampai apa meningkat ningkat ningkat iso sampai sirik ju, juga yang namanya fitnah tapi ya sing paling rendah yaitu mau mar dudun ya ini tertolak ya, rot dun tertol tertolak mulai nih gerono fitnah jual langsung anu minimal yaitu tertol tertolak nganggur lama lah ya tunggalnya kaya le, anak no yang berpendapat kan apa itu mengikuti sesuatu sing fitnah terus dalam rangka menolak fitnah sing, sing ulama kebian ya ulama kita yang dulu itu kan yang berpendapat ngono ya termasuk nih basul masail kan oleh dalam rangka apa ma me, me, apa uh, menolak fit, fitnah pan dulu seperti itu nih La nah, seandainya itu dibenarkan berarti kan hanya untuk menolak saja berarti enggak ada paha, pahala. Enggak ada pahala, nganggur nggih. Hanya menolak fitnah saja kan. Nganggur. Itu ada di ba'sul masail itu. Apa duwe kitabe. Ngang, nganggur dhewe. terpaksa masyarakat enggak iso nek terpaksa masing-masing kan wong enggak ngerti ya terpaksa ne. <laughs> Iku de'e mardudun tertolak. Latuk balu tidak diterima. Ya memang de'e dari niata wale wis gak niati ibadah kan ngono wis ngerti kan gak niati ibadah to. Sampean ngertine iku betah kok nglakone masuk niati ibadah wis ndak to. Yo niate wis mung kan ngono paling umpama ono mire wale wong Tapi kan gak niati ibadah. Nah, nek sampean malah berdosa. Ya, tapi nek wis gak niati ibadah wis piye neh? ono sing terpaksa seperti itu. Tapi enggak tak anjurno. Enggak <laughs> tak anjur. Iku usah tak sebut muga engko ndak dadi masalah. Muga aku siap buka, tapi ana <laughs> kita pe aku sing sing bahas Kita bahas ilmu saja. <clears throat> bon. Jadi Dadi itakhudhu podho ngalap sapa wong akeh ahbaruhum ing Ahli ilmuné wong akeh lan ing ahli ibadah wong akeh arbaban ing rob-rob min dunilai saking saliyane Allah. Wal maasiha wal Maryam lan Isa bin Maryam juga dijadikan rob. Yo disembah Isa bin Maryam. Dadi ana ulama disembah, ana ahli ibadah disembah, si ana Isa nabi juga disembah. Disem, Wa umirul an ulad perintah sopo wong akeh illah liya budhu supaya nggih kejaba supaya nyembah sapa ngakeh ilahan ing ilah sesembahan wahidan kang siji ya Allah Subhanahu wa taala moko dikon nyembah Allah Subhanahu wa taala taat yo ning gone Allah Subhanahu wa taala tok nggih la ilaha rana ilah iku maujud ne taat nggone wong hakikate taat nggone Allah mulane taat nggone wong sing sesuai ambek syariate Allah Subhanahu wa taala la ilaha rana ilah kang hak ibadah iku maujud ya tawala ila ora ilah kang hak den ibadeh la ila ora ilah iku hak, hak ngono ya kene dadi sing ngunu, la ila ora ilah iku hakun hak, hak ama khobare di, dibuang gaya. Jadi dadi la ila ora ilah iku hakun hak kan ngono dadi khobare layu. Utawa, naik bien, la iku utawa nek sing la ila ora ilah kang hak den ibadeh iku maujud ngono ilahua kejaba dia allah subhanahu Wa ta'ala jadi mumet nih Mumet <tuhuis temen> <tuhuis> nih <temen> Subhanahu ya, maha suci Allah amma saking sesuatu ya, yusriku kang nyekutok no sopawang a, wong akeh. Jadi ikut termasuk menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disekutok no nenggo Allah disekutok di dalam hal ta, taat mulanya nenggo ne, nenggo ne kaede, jenenge syirik ta, taat kan. Surat atau at bangi. Ya. Fakultu mongko matur sopo Adi Hatim Adi Hatim bareng kru ngono Muka Hatim juga mantan pengikut orang terdahulu nge. Lahu maren kanjing Nabi Adi bin tak, takok nih goni kanjing Nabi Fakultu mongko matur sopo Lahu maren kanjing Nabi Inna saat temenik kita wahai Rasulullah Ikulasna orang-orang sopo kita Ikunak budu nyemba sopo kita Humeng Apa wong-wong pinter ning ulama ambek ahli ibadah, wae Rasulullah kita dulu tidak nyembah ulama, tidak nyembah ahli ibadah. Oh iku Kita tidak nyembah ulama, kita tidak nembahi. siapa mau? Ahli iba, ibadah, Terus sekolah lah jawab sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Eh, yuharimu nang kleru kleru nge. Gitu. bukankah hak yuharimu nang ngaram no wong akeh? Yakni abar eh, ahbar mbek ruhban nge. Gitu. Yakni ulama ambek ahli ibadah mau ngaram no maeng perkoro ahal lah kang ngalal no sinten allah allah. Jadi bukankah mereka ya, para ulama dan para ahli mengharamkan sesuatu yang dihalalkan Allah? Batu mongkong ngaramno ngaram no kabeh ku ing sing diharamno ulama ambe ahli ibadah. Lho bukankah ahli ibadah ngaramno sing dihalalno Allah? Terus kowe-kowe kue ya melok-melok ngaram, ngaramno kan ngono. Oh, mulane ati ulama fatwa fatwa haram, fatwa halal iku kudu didelok dalile. Ana dalile ta ora ta ngara-ngara. Utowo dalile mblet Terusan wayuhilluna ngalala ngalalake sapa ulama ambek ahli mau, maeng maing perkara kang ngara makai sinten Allahu Allah, fatuhilluna mongko melok-melok ngalalno sapa sira kabeh hu ing sing di uh, halalno uh, ulama ambek ahli iba, ibadah. Lho bukan kae. Yo mereka juga seperti itu menghalalkan sesuatu yang jelas-jelas diharamkan Allah. Terus wong-wong ku ya melok-melok ngaramno anut tanpa ngecek dalil, tanpa ngecek buk, bukti. Pokoke anut ngene wis dianggep oh, mosok mbahyae gak bener ngono cara mbahyae. Cara ustaz mosok Pak Ustaz ta denger wis wis kitab wakek oh, ya ngono. Ngene. Mosok anut anut gludug glu. mulane wong awam leh nek wis ngaji iku gak tetep anut gludug, tetep harus dicek kebenarane. Tetep mulaane tolak beli ini varidotun ngantek mati ku masalah kono no beniso nge ngecek ngecek, ngecek. Fakultum mongko matur Adi bin Hatim. Adi bin Hatim matur. Bala nggih wahai rasulullah. Yo, ngono wahai rasulullah. Dadi apa unine apa unine rohib, apa unine pendeta, apa pengikute yo melo a anu ngono. Nggih wahai rasul. ngaku dhek nggih. Ya dikirone iku gak nyembah, Mikire anut ngono gak nyembah jari Rasulullah, fatal ka mongko utahe mengkono iku iku ibadatuhum ibadae wong a wong akeh. Dadi ibadah yo anut mbabi buta iku karo Rasulullah wis diarani ibadah. Meneh ndonga yo. Meneh ndonga ning model ngono wis diarani ibadah karo Rasulullah. Meneh donga sing karo ana ibadah. Ndonga iku ibadah. Ana ana adu'muhul ibadah. Doa itu intisari iba, ibadah. Tapi hadise nduk Tapi bener. Ya adu'muhul iba, ibadah, Do iba, ibadah. Doa itu intisari dari ibadah. Lho meneh wis ana hadise wong sing iki wae didarani ibadah. Sing darani setan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane ta taat ulama dengan membabi buta, salah-salah e, diikuti pada ana hadis sahihe sing nyelisi, iku e, dikarak diarani nyembah ulama. Piyenje jalan ngono ko. Mana ne, anek ulamae setengah dukun, setengah ngakun duwi jin, setengah ngakun duwi ilmu gaib, ngono ko malah santri ini dibedek-bedek no. Kira gelamano taku kualat, ngono malah repot. Hmm, malah ngantek opo. Ngantek kasus kan akeh kasus yang model ulama sing ulama lho, ulama sing elek lho, kabeh lho, ulama sing setengah dukun. Ya sing yo ngaku duwe jin dane. Kan akeh kasus model ngono iku. Santrine padahal kadang-kadang santri sing wedok malah dengo sasaran ngono. Muga jarine ngalah berkah. Ngalah berkah. Ngantek ana ngono ana sing anune pondoke ditutup bareng ngono jene nggone berita. Eh, nggone berita ana pondoke ditutup perkara ngono ku bareng. Dadi memang Jadi ndih iya dadi di ana-anane pondok iku ana tempat khusus kanggo kiyaine nyeluk santrine sing dipengini model ngono iku lho iya kan mega apa akeh gak kursi tok kasese bahkan kasus ning daerah terdekat juga ada cerita iku waduh terdekat terdekat dari sini paling terdekat Iku ada bahkan ning kono apa? Setelah setelah anak iku lapor wong tuane nggih. Kiai nek kiai yo kiai lah pokoke apa jenenge iku? Mega apa? Mega nek kiai kiai iku akeh sing apik yo ulama. Apa iku apa jenenge tokoh pembimbinge lah ngono, lah. Apa jenenge pembimbing pondok apa jenenge ngono? Pengasuh lah. Nah, aja pengasuh kan umum sebethe bisa ustad, bisa kiai, bisa ulama tersalah lah wong kiai oto ustad kan anu dadi pengasuh pengasuh pondok mang ketika diparani wali ini, dituntut jarine nduh oh gak aku iku paling yo jenjen kuwi sing nyamar aku piye wis meneng terus piye meggo dhek ngandalno nek dhek e duwe jen piye jajalane ngene kuwi ono gak kasus. Dan niku sing sing kasus sing iki gak terungkap, sing terungkap lak ana wisane britane obahkan ning gone pondoke saiki anu, pondo -e, sa hancur wis puing-puing di, direkam karo youtuber-youtuber kuwi. -youtuber, Kebian iki critane ngene sehingga apik pondoke enggak wis tertutup ditu, ditutup. Dan ngono. Oke, okay, kasus ngono iku muga pemulane hati sekelas pengasuh pondok dene Setengah du, dukun itu hati-hati anak-anak, terutama, <gulai> terutama anak-anak wedo. Ini anak-anak-anak sasarannya mungkin kesurupan terus menjadi setengah majenun mungkin sasarannya. Tapi ini anak-anak wedo sasarannya kehorma, kehormatan. Gitu masalahnya. Mulanya pokoknya ini anak pengasuh pondok setengah dua ilmu-ilmu gaib. Maka terkenal dua jen atau santri ini jenaka no, kalau kita andung. Hati-hati. Ha? hati ate. Nanti pengasuh pondok ya aku gak neneki kiai ulama atau Ustad Pengasuh pondok pengasuh pondok iki wong sing ngaku-ngaku pinter tapi dia ternyata se mau mo modus. yoga asli kesalahan ulama, gak asli kesalahan ustaz, gak asli kesalahan kiai. Mang dia itu orang yang modus ngono. Wis dasar atine iku wis jah jahat ngono. Modus. <tuh>

Biasa mijet kan mijet. Mimpi oga-oga alih mijet ya. kesel lah. Mesti kesel kan. Wong itu gak gelam mijeti wong Lanang kan sing tuan mijet wong bedel. Gak gelam mijeti wong Lanang. Terus ditekani kiai jalupi mijet. Kiai. Kok kiai Tapi tenang iki <tapi tenang ini. tapi> Hehehe. Hmm. <tapi> Iyo, ya, ya. Mulane hati-hati juga nggih, tapi soleh. <laughs> tapi tenan, iku cerita aku yo. Ya, dadi ana tokoh ya pengasuh lah, pengasuh pondok pesantren eh terus. <laughs> ya. Ya. Jadi, pengasuh pondok iki njaluk pi bicit. Terus cerita aku wingi. Aku hasilnya mau mijeti wong lanang liyo. Tapi ginane iku Mbah Yai nggih. Iku njaluk pi pijet. Aku pemoh iku piye? Kan khusus ya? khusus wong iki, ora seluruh anu lho. <laughs> Bayak. Yo, apemoh iku piye? tak kasih contoh mulane hati-hati dengan sing jenenge hulung. Akhire gelem akhire gelem mijeti. Gak popo, Nduk. Niati wae to, tulung. Nek diniati tulung iku gak popo. Akhire dhek mijeti. Heeh. Nah, sing sing muni megok tokoh Sing muji sing ngongkon mego toko, sing ngongkon mego apa iku pengasuh pondok dhek gak wani nolak akhire dhek mijeti. Lho ternyata merambat sak mantu-mantune pengasuh nyunduk bijite nenggone dhekne. Mantune lanang. Ya Allah, gak popo jarene mego to tulung. Innalillahi. Lah sing ngene perlu diwaspadai nek ternyata neng gone pengasuh pondok iku ternyata ana sing ngono gak usah lah anake didekek kono. Yo bener-bener didelok temenan. Ana sing model ngono iku. Terus wis tukang pijete wedok. Iya. Wong wedok mijete ndak nang luru kuwi kuat. Jadi tukang mijete wong wedok. Terus pengasuh pondok yo, pengasuh pondok iku njaluk pijet. Jarine gak popo, nduk, mijete niati to, tulung. Nah nek pijet-pijet urat, pijet benerno anu terpaksa gaweno liyane gak popo jenenge nduru. Nduru urat iku gak nduru urat pijet keselo. Pijet keselo. Yo <chat> yo lah. ngono <sangat berimpa>, mantu-mantune kok iya. Mulane, mulane hati-hati. banyak modus nih. Kuku nggak enggak di nggak di mana saja nggih, di pengasuh pondok pesantren. Sebagian mereka ada yang mau modus nih nggak semuanya nih. Pesantren juga banyak kok jenis pesantren. Ini hanya untuk mengingatkan saja. Jadi juga mengenai sopo-sopo ini tak rahasiakan lah. Mugo orang ngecritak aku sendiri. Hari saya akan. Dewe pengasuh pondoke bae disebut ustaz ya keneh, kiai ya keneh, ulama ya sing jelas dia ta to, tokoh di situ ngono Terserah karep sing nyebut lah. <coughs> umum aku iki umum kabeh keneh, nek ustaz <coughs> kabeh umum. Loh kita dhewe iso ngrasakno le, jenenge normal koyo kita le, dudu demek wong wedok ape Ora <laughs> iso wejat to. Unti pijiti bojone gagal kok. Kok iso, Neng? Iya ta, padahal wis padha mbendi, mbendi no. Meneh wong liya. Nek ati kita gak usah munafik lah gamane. Memang ati ramat, rawan iki. Dengan melihat wae wong liya iku wis beda kok. Ngon. Aku menengai, tapi tapi muda muda jengker, tapi aku menengai. <gulah> Mungkin dia dia roh, nih. Wong itu demi Wong lanang gak oh, oleh kan ngerti bisa, jadi yo bisa. Aku menengai daripada rame, aku menengai. Insya Allah aku menengai. Iya, tikon mijeti, mijeti. Padahal kan gak oleh kan kon mijeti mijeti ya iku sing repot sami nawato ana iku bener rasane bener memang kita harus taat mbek guru kita harus mendengar guru tapi kan delok-delok sing diperintah iku apakah halal atau ha? haram kan ngono to kita tunduk dengan guru guru moga pengganti dari orang tua padha mbek orang tua sebenarnya guru iku masalah e ngono ya moga orang tua iku orang tua fisik nek guru iku guru ba, batin jiwane sebenarnya iku derajatnya sama seperti itu kita menghormati tapi nenek ngene tapi ono jarane wong tuwa sampeyan mijeti gak popo tapi guru beda Aku yo kaget aku sak wektu ku kaget to ono ternyata yo terus memang tahu hubungno berita-berita yang wis ada memang juga ada yo memang ada di sekitar kita pun sebenarnya ah, ada ngono. modus maksud e, modus ada. Ya <laughs> sing enggak modus ya ada, sing bener-bener ikhlas -bener e berjuang ya ada, banyak juga malah. Kata hmm. hmm. Dituduh sing rayu ya. Iya. <laughs> <laughs> Eh, gimana rawahu Ahmad batir midi bahas sanahu gitu. Jadi hadis ini Hasan ini. Ya ini saya yang bahas tentang ittahodu ahbaru marufan. Jadi hadis dari Adi bin Ha Hatim gaya. Fihi masailu fi ku tetap yang dalam bab masailu tapi piro piro masail. Ya ini semacam kesimpulan. Alulau tayang pertama ikut tafsir ayatin nur. Tafsir ayat surat an-nur. Apa, surat an-nur yaitu yakni kita itu harus takut nggih ketika kita menentang nggih menentang ya, menentang sunah rasul dan menentang perintah Rasul dan perintah Allah Subhanahu wa taala. Yakni menentang dalam arti itu berselisih nggih, perintah Rasul, menyelisih perintah Allah Subhanahu wa Takut apa takut apa takut, takut, takut terjadi kesyirikan yakni takut terjadi syirik ak akbar Ya, ini taat kepada selain Allah dan Rasul akhirnya kita menyelisih Rasul. juga takut siksa yang besar besok di akhir di akhirat. Asali satu tekan nomor telu. Eh, nomor loro ya. Asani niatu tekan nomor loro tafsir ayat baroah. Tafsir ayat dari surat al baroah yakni surat atau at atau yakni Ya ini bahwasanya yang dimaksud apa? Tafsirnya yang dimaksud menyembah pemimpin menyembah ulama itu adalah mengikutinya dengan membabi bu, buta. Ya ini salah-salah tetap diikuti, ikut termasuk jenenge nyem, nyembah. Hadis Ali satu tekan nomor ala manal ma ibadati allati angkaroh adyun iki peringatan ala manal ma ibadate ngatase maknane ibadah Alati kang angkaroh kang ingkari ha ing, makna ibadah mau sapa adyun adi bin ha, Hatim ya ni atepine ogak oh, wae Rasulullah kita gak nyembah dulu ndak ternyata sing dimaksud tembai mengikuti dengan mbabibu buta de gak ngerti atepine pasane ngono ku gak nyembah padahal iku jenenge wis nyem nyembah Arabiatu ta ikang nomor 4 tamsilu tamsilu Ibnu Abbas nggih ini permisalane Ibnu Abbas di Abi Bakar Umar dengan Abu Bakar wa, -wa Umar ya ini dia iku mempermisalkan bahwa hadis Nabi itu tidak boleh disaingi jadi kola Rasulullah itu tidak boleh disaingi kola Abu Bakar, tidak boleh disaingi kola Umar, apalagi kola Ustadz sekarang, kola ulama sekarang, kola kiai sekarang tidak di bi tidak bisa. Ya, tidak bisa jadi hadis nabi tidak bisa disaingi kolah abu bakar mbak kolah umar menurut ibnu abbas apalagi ya kolah umar kolah abu bakar enggak boleh apalagi kolah Ustadz Seka sekarang nanti ya jauh dari perbanding perbandingan waduh banget Ustadz saya ini apa ya mbak abu bakar abu bakar iso jadi khalifah Mertuane rasulullah anu. ya wa nampilu Ahmad dalan perumpamaan sapa Imam Ahmad di nak lan Sufyan Imam Ahmad bin Abdal gawe perumpamaan nggone Sufyan sufyana Asyauri makko pada saat itu sufyana Asyauri itu orang yang disegani tokoh yang diagungkan sehingga orang-orang nek diomongi Imam Ahmad kala Rasulullah sallallahu alaihi oh Imam Sufyane ne muni ning ngene kok kok kowe muni ngono, -ngono? ya kaya saiki aku misale muni ngono Mbah kok ngomong ngono wong Mbah kae wae ngene, kok ngono tengali ngono Mbah mbah iki uga omongan, kowe hadis na, nabi aku kan karep muni ngono. Nek omonganku mbantah kowe wae wis kalah aku kan ngono. Tapi nek nabi ojo mbantah Mbah -mba kae kan ngono. Iya nek saiki mestine ngono Mbah Jala iki apa ngono. Sing omong iki lho Ya ini omonganku asli ya gak apa-apa, mbok bantah kowe kalah ra masalah aku. Tapi nek hadis mbok bantah yo aja meneh Mene mbok banding mbah-mbah wae Abu Bakar mbok Umar gak i, gak iso. apa pengertian sing ngene iki kadang-kadang jarang dipahami yo. Ya beda neh tapi nek memahami hadise salah ya beda neh. Muga kadang-kadang kan dibantah perkara memahami hadis salah kan ngono. utawa hadis sing memang samar banget nek gak ulama sing nerangno gak paham. Iku beda meneh. <gicide warnanya> Al-khomisatu teka nang nomor 5. Iku tahawwulu nggonten nggih, tahawwulu. Nah, iku ning teks liyane tawayyuru nggene. berbeda-beda beda kita, beda tek itu tapi artinya tau tawaiyuru artinya perubahan tawaiyurul ahwali perubahan keadaan ilahadil goyati tumekomaring puncak keadaan ini ya ini puncak penyembahan yang guna ahli ibadah yang guna ulama ahli ilmu, ahli ilmu yang bisa disembah, ibadah yang bisa disembah ya Hatta sora iki lho kok sing parah ngene kene iki. Hatta sora sing go dadi Indal Aksari ing dalem nggih. wong akeh, yakni ning kebanyakan orang. Jadi sampai ning gone umume wong iku nyangka nggih. kadang-kadang sing bener e gak ketara, di kadang-kadang malah diarani salah. Mengko wis umume u, wong. Apa ibadatul ruhbani nggih, ibadah, ibadah ning gone ahli ibadah. Ya utawi ibadah ning nggone ali ibadah iku Abdul amali luwih utama utamane ah, amal. Dadi njaluk ning nggone Mbah Wali, njaluk barokah ning nggone Mbah Wali iku luwih utama utamane amal, nganti umume ngatei ngono. Ora marem nek gong njaluk barokah ning nggone Mbah Wali. Kuwe donga ning nggone masjid iku gak marem, ruwasane gak mantep sampe nek urung donga sowan ning nggone kuburane Mbah Mbah Wali. Urang marem. Muga ora utama amal rung utama kene mongkon ndungone masjid tok ning Mbah Wali terus golek berkah ning Padahal utama ning Mas masjid. Mbah Wali kuburane apa ben eling, Ma, mate salam ning Mbah Wali. Mben dijawab salam. Ya hakikate ya wis didongakno ya tapi umume kan gak slamet dituju. ora cekine lancar utawa uji ben lulus uji, ujian kan ngono jaluhe tapi nek asli salam dijawab salam kan didongani nah, slamet ya kan ngono nah, disyariatkan juga kita misalnya nglewati kuburane mbah wali yo ya disalami ngene kono mbah waline yo jawab salam berarti mbah waline yo ndongani slamet kita kan ngono yo sakjane yo yu, matuk mulane nek neng nabi nek ziarah yo salam ning nabi Nabi, salam nunggu salam, berarti kita di apa? No Nabi. Lah awake dhe maca selawat nunggu Nabi, Nabi yo bales. Baca salam kok adoh dijawab karo Nabi. Nggih, mengko disampekno malaikat nggone Nabi salame kita terus dijawabna Nabi. Kita didoakan karo Nabi wis. Berarti umat Nabi nek baca selawat mbek salam iku wis didongakno Nabi asline. Kurang penake piye? Ora usah njaluk-njaluk ning kono, Mbak. Aku iki mergawe serat. Yo wong urip yo serat, yo ora ngono. Marah Ndhik ngantek ngantek ning gone khayalak umum umume masyarakat iku urung afdol nek urung ngalap berkah ning gone mbah wa mbah walinge. Yani, ahli iba, ibadah. Watu sama lan den arani apa? Ibadah ning gone wong ahli ibadah mau al-walayata ing kewalian diarani kewalian. Dadi ku wali. Ke Jaluk ning kono ngko lak kabul. Hmm. Neng jalo nenk mejed, ngu coro di kasar di neng diwale, neng jalo nenk mejed, ngono oh, Hehehe Neng jalo kono kah, kabul nenk jalo nenk mejed, ga kah? Ga kah ngono lahi suwe suwe Kan nenk neng ngerono mantep, nenk menjid ga mantep kan ngono lahi, coro kasar ane, coro diwale Neng coro diwale dunano, neng jalo nenk kono ngkola kabul, nenk menjid ga kabul, kan ngono kawali ane <laughs> secara secara cara dikit nampak no kan ngono moko ga mantep tenan lho wong dengo masjid itu jarang mantep ni wong seneng nenggo ni mbah wali, nek nek mbah wali masak wong mantep eh raka prah nyokonde wong mek pesugian lho pesugian ini nenggo gunung jalo pesugian mantep eh nek dituruti tapi nek nek masjid weh sholat weh ga mantep lah sahabat sahabat ini mantep eh ku ngantek ngono ku ampe nenggo ni Allah mulanya menangan ke bien Mulane sabaja-baja tu yo sugih-sugih, kitae kasene kalah mantep. Dene dipikir yo piye jaman gek biyen niku tapi mengadakan nopo? Wis mengadakan jual beli ekspor impor. Padahal mereka iku ekspor impor e nganggo unta, perjalanan berbulan-bulan ekspor impor. Saiki ekspor impor gampang wae Pak Dire iso. Yo. Piye lho, kaduan Mereka duwe untuk, kadang satu unta, satu jaran. Ku wong sugih banget ya. Wong saiki wong Islam saiki sing duwe ngono sapa nduk kita-kita mungkin ya disamping apa mungkin yo kalah kemantepan juga muga. Muga kurang mantep tenanan ambek ambek wong sing ning mantep wong sing ning Danyang rata kita sadari saja ngono Mayoritas kita kan ngono Pancen ngono. Jadi kita sadari saja itu kelemahan kita menunjukkan bahwa iman kita lemah, lemah kan. Lemah iman. Tapi alhamdulillah iso ndilman, dibangun <tuh> ibadatul ahbarilan, ibadah ning ngone ahli ilmu nggih. Yung de ibadah secara mbawa buta. Hiya utawi ibadah nggone ahli ilmu yane nganut membabi buta mau, iku al ilmu dinamakan ilmu wal fikih dan pemahaman. Jadi, oh saking pahami sampai halal iso dadi haram. <laughs> Sangge pahame nganti haram iso dadi halal. Lho ngono dek oh iku mono ahli ilmu. Gak ngarah keliru padahal wis ana hadis sing ngarani halal ahli ilmu iso muni haram. Tapi didarani apa? Gak kle gak keliru. pokoro daerah ahli ilmu, wonge saking pahami, iso pahami ngantik melundet ngunik pahami, <laughs> saking paha, pahami, semata gue yarat mengkon uli, apa itu, äh, berubah, apalah walu keadaan ilaan ubi datu, maka kemarin yang tawdin ibadah, ming dunilai saking saliannya Allah, sopo, sopo manwong, ini, Lha isa kang ora iku minna termasuk wong saleh. Duh ngantek-ngantek. Suwe-suwe ora gak wong saleh sing diibadahi. Wong blarah, wong nakal diibadahi. Wong apa iku bromocorah diibadahi. Mulane kuburane bromocorah diibadah, diibadahi. Akhire, ora gak kuburane wong saleh tok. Lha iya to. Yo. bahkan kuburane gak wong Islam diibadahi. Lamun nah, sosok kuburane Joko Tarub ditahlino. Iki <laughs> akeh bacut ya, Joko Tarube wong Islam to ora? Ora. Ditahlino dhek njaluk lancar rejeki ning kono. Kan yo kuwale udhele. saking parane wong gawe wong saleh tok. Nggih. Wong Islam. Lah ngene Islam. Nye, petil, petilasan Joko Tarub jerene ning kono ditahlirno dhek njaluk berkah ning kono Oh iyo yo sing Islam wong saleh iso kliru secara nek dhek njaluk-njaluk ning kene secara syariat lho iki malah ora Islam bromo <laughs> cora Dan iku akeh lho. Kasus ngene ku cara tak sebutno ana ning kene aku dadi masalah tak sebut ana iku kuburane sapa ono wong bromo cora diibadahi. Ngono. Lha kan masyarakat te ketoke ketoe wonge gak keneh dadi ora sah tak sa so, tak jebul. <gif> Mesale gak keneh tapi kan secara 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 ngene kan wis paham sebenarnya harusnya wong-wong kuwi -wong kan. Mosok <tuh> moro-moro. Mulane -mula iki sampai apa man laisa minas sholihin. Wong sing uga, termasuk wong saleh diibadah, diibadai. Masyaallah. Wa ubi nanti bedi filmakna kan makna asane kang nomor 2 sapa man wong hua utai man iku minal jahilinal saking wong wong bu bodoh mau nih dia emang ibadah taat nih wong pinter eh taat nih wong pinter mbak buta akhirnya wong budu taati. dianggap ya wong pin pinter mana wong bu wong bodoh, eh nah, mulane hati hati eh hati hati kita terus belajar dan ketika onok tokoh sehebat apapun berpendapat kita tetap harus menim menimbang ye, harus menim menimbang ya wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik